Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wonten ngasanipun Bapak Ibu sepuh ingkang dihormati Ibu Bunda saha para kadang satripun memesangan kita tansah ngaturaken puji syukur wonten sahabat Allah Subhanahu wa taala ingkang menika saged sami rawuh wonten ing desa saperlu kala ini mugi niat tindak panjenengan sedaya saged dalam menuju minangkaraken amal ibadah ingkang samangke saged nambah wawasan pemahaman minangka saged kagem sanu anggenipun nindakaken salawat salam kaliyan matur junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu diwakil sahabat wonten tiyang akhir. Bapak Ibu ngapunten menika dan serep kudu maju ya. Nggih piyantu menika sok iso ndak Pak Ustaz Setiawati kula mrikanipun lagi nembe Ustaz menika wajar kita sedaya sampun sami ngalami karena badhe nglakaraken satu tema singkat nika kekayanganipun kalian bulan Dzulhijjah terus amalan bulan Dzulhijjah ingkang insyaallah saking beto keberkahan maka kita sedaya kami kita dasari wonten ing surat At-Taubah ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatas syuhuri indallahi ithna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh wal arda minha arba'atun hurum la dzalika dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusikum wa qatilul musyrikina kama yuqatilunakum kafah wa alamu annallaha ma'al muttaqin. Dimake ibu-ibu rakyat punya sami nasal Quran dicocoke surat At-Taubah ayat 36 kalau pakai itu sangat wonten ingkang menerangkan ingkang manganipun satemnipun wilangan sasi nggih menggayuh Gusti Allah nika wonten 12. Nah iki Bapak sampun nafal setahun niku pinten Bu? 12 sasi napa mawon Muharram. Nah, nek sasi hijrah itu sok-sok rapal nek bayaran kanggo sasi Masehi Januari, Februari, Maret. Nek sasi Jawa mungkin malah apal. Napa? Suro, Sapa, Lut, Badul, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Bulan, Puasa, April. Wong Jawa itu gatok nganggo hitungan Jawa. Nah, karena monggo dimasyarakatkan, disosialisasikan ini. Sasine wong Islam itu nganggo tahun kalender Hijrah. Muharram, ajeng. Jane nek padha gitu. Gandeng kilate wong Jawa niku rada kekul. Sapa itu ditetake dadi Sapa. Wong sing jenenge lek Sapa nang RT 1 lho. Lah Sapa apa Bu? Nah, Rabiul Awal. Nek wong Jawa napa wau? Mulut. Tapi ora ya jenenge Hadi Mulut. Mulut utuh ya. Mulut. Lajeng Rabiul Akhir. Lajeng Jumadil Awal atau Bulan ya. Jumadil Akhir, Jumadil Sani. Tentu ya orang komplit, enek Jumadil, enek Jumadil Akhir. Lajeng apa? Apa tuh mulut? Rojak, wong Jawa nek arani Rojak, lajeng Saban, wong Jawa Ramadan, lajeng Ramadan,
kali penciptaan bumi ada 4 bulan yang ditetapkan Allah sebagai sahur hukum, ya, bulan yang diharamkan. Mereka wonten asbabun nuzul pun dilarang melakukan peperangan waktu itu, ya. Jadi dilarang melakukan peperangan. Jadi kok 4 bulan yang 3 berturutan, ingkang setunggal mencat. Jadi kok yang berturutan Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, lajeng Muharram. Ingkang sepisan setunggalipun Rajab. Maknanipun wonten iku seiring penciptaan langit dan bumi, di antaranya 4 bulan itu ketetapan agama Allah yang lurus. Maka janganlah kamu menganiaya dirimu kamu dalam bulan yang 4 itu. Dan ini nek penafsiran wong Jawa malah kuwalik. Zaman dereng suwe itu dereng dangu gitu. Nek Pak Dewyati dulu itu ora biyen gitu. Dereng suwe itu belum lama. Piantun Jawi itu tasih sok nyiriki nafsiri nek sasi suro. Kuwi nek sing dilarang perang, nek wong Jawa nek nafsiri ora itu mantu gitu. Nek saat ini pun biasa, malah sumbangan akeh. Jadi niki sing kathah sasi besar gitu. Iki dereng bekas iki wong ewo ketoke irit-iritan gitu. Dadi sok lali nek undangane 1 2 3 iso lali. Ngomong katon bundri tanggal 3 itu akan telunggon jame kok padha. Dadi sedina iso madhang ring 3 ora suwe gitu. Nah itu. Nek piantun riyen kita dipun seringi boten wani itu. Nah, pramila tidak ada larangan dalam semua waktu yang ditentukan Allah itu semuanya baik. Jadi orang Islam harus mulai meluruskan, tidak boleh berkeyakinan bahwa waktu-waktu tertentu itu membuat orang celaka. Nah, ini ya sosok sesok dilane simbah iki kangane simbah. Iki nek ewo bareng keblake Mbah Mungkin. Apa hubungannya keblak karo waktu yang akan datang? Tidak ada prediksi hubungan yang jelas. Pramila monggo menika diluruskan. Jadi wonten iki hukum yang dijelaskan ing patang sasi sing kasebut mau niku keistimewaane nek wong iki nglakoni tumindak kebencian dening Gusti Allah bakal dibales berapa kira-kira minimal 10 kali. Ning nek nglakoni tumindak sing Allah uga bakal dibales pinten Bu? Ya 10. Kok jangan menganiaya diri sendiri. Itu artinya nek wong akeh tumindak Allah iso dadi dolim bangkrut karena walsane sing elek kuwe akeh. Nah, karena menika badhe diparaken wonten ing hubunganipun ayat salajengipun wonten surat Al-Mulk ayat kalih. Kenapa Bu? Surat Al-Mulk. Nek ora semangat ora apa. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata ayyukum. Nah, iki Iqra'a ora mung jilid 9 Pak Ibu. Nika juz 29 udah mulai hafal. Alhamdulillah gitu. Nah, jadi nek biyen Iqra ming jilid 6 sakniki pun juz 29 raketan ning sirahe gitu. Mboten napa-napa nggih. Dua amalan rutin pendak bengi diwaca surat Al-Mulk gitu. Pinten ayat Bu? 30. Dadi nek sedina ngapalke sak ayat sesasi kata apal ning prakteke ya ora. 30 ayat itu ternyata sedina sak ayat itu ya ora gampang ya. Nek ibu-ibu itu alasannya enggak pikiran iki nek esuk wis naik pasar, naik pawon gitu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Sing ndadekake mati lan urip supaya Gusti Allah paling ujian sapa antarane kowe sing luwih becik ngamal kelakuane ya amalnya. Jadi Allah itu sampun paring pandikan sing mateni wong iku sinten Bu?
Sinten? Gusti Allah. Dadi nek ana wong kecelakaan ketabrak mobil niku sing makani mobil napa Gusti Allah, Bro? Lantaran gitu. Terus nguripke. Terus menika Ibu diwalik ayatnya ini mematikan lalu menghidupkan. Wonten tafsir menika kita waca. Manungsa menika jangan melihat masa lalu saja, tapi melihat besok masa yang akan datang paling dekat. Jadi apa yang paling dekat dengan kamu? Napa? Jawabnya adalah kematian. Ayat akeh kullu nafsin dha'iqatul maut. Kula nek wong desa niku terkenal ayat seripah niku malah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku jane apa? Dampak. Orang ketika menerima sebuah musibah, bentuk kesabaran yang pertama diucapkan itu adalah ucapan istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sak temene awake dhewe kuwi duweke sinten Bu? Gusti Allah lan sesuk bakal bali marang Gusti Allah. Dadi pamripun wonten slipah niku ampun digetuni sak pol-pole gitu. Kuwi wis cara dene wong awake dhewe kuwi milih dijipuk sing duwe ngoten niku nggih. Nah itu maka ini kembali Allah yang mematikan dan menghidupkan. Jadi entah kapan awake dhewe niku bakal akan mengalami kematian. Terus ana sing dipun paringi umur 100 tahun. Ini zaman Rasul rumiyin yo nganti 1000. Sakniki pemecah rekor dunia niku wonten TV nek kita mengikuti itu 130-an tahun niku saya. Jadi nek karo wong-wong mriki 2 kali kan Rasulullah niku dipun paringi umur 93. Nah, wingi wong Wiyara RT 11 Pak Barjo niku ya padha 93 urang pirang sasi. Nah itu. Jadi orang nanti tua kan nggih. Nah, prana siap-siap mawon nggih. Sapa sing sikik boten saja-aja gitu. Ora ngerti. Aja-aja ora ngerti. Dijak ora dijak ya tetep nek wis ditimbali wis ora kena suwaya ya. Lah menika sesuk sakwise mati awake dhewe kudu yakin ada kehidupan ulang ya, jadi mengulang kehidupan kembali. Neng ndi niku Bu? Ten pundi? Ten akhirat yang diawali dengan adanya kehidupan di alam kubur. Itu alam barzah Bu. Besok nek alam kubur ki ana tandane mboten kira-kira. Ayo sembuh gitu. Nah, itu tergantung amale ya. Itu. Maka Allah menguji. Nah, apa bentuk ujian Allah ketika hidup? Jadi wong urip kuwi diuji, wong mati niku ya diuji. Jadi jangan sampai ujian itu dikira hanya berhenti ketika masih hidup. Ujian-ujian ketika kita masih hidup itu yang pertama berupa ujian untuk melaksanakan perintah. Nah, ujian urip itu melaksanakan perintah. Contohnya apa Bu perintah itu? Kondo sholat, ujian bukan begitu. Kan apa ujian? Nah, so abot, oke abotnya oke enrenge. Sholat itu kan panggilan itu, yang ditandai dengan apa Bu? Waktu masuk sholat dengan azan. Coba saat ini gumbuk tekin sholat itu ujian. Dipanggil azan. Kalau dipanggil haji apa dikira-kira? Apa kabeh? Nek umume seneng pundi wong? Utawa sing ora padha-padha ibadah, dipanggil kon ning bandara udara. Kon munggah montor mabur. Kok ning montor mabur jam 2. Kira-kira jenengan lirawoten bandara jam pinten? Jam 1 keporo jam 12. Apa meneh sing rong taun nggak motor mabur. Wah niku piye to carane mbek aku telat. Lek mabur jam 2 jam 10 wis menyang. Takon kok kepiye carane gitu. Nah itu panggilan manusia saja hebatnya ngalahke panggilan Gusti Allah. Nah, bangga menika ujian melaksanakan perintah itu sebuah ujian. Awake dhewe sakniki kanthi kampung napa?
nyencang atine dhewe. Nah, nek wis wong umur kudune 50 munggah kira wis merdekane lebih banyak gitu. Itu mesti mirunggan waktune lebih terbagi. Nah, bahwa mereka monggo panggilan sholat itu tidak sehebat di sini ditontonkan ujian itu perintah Ibrahim untuk menyembelih siapa? Putranipun Ismail. Kok sakniki nek digapuke wong sakniki, eneng wong tuwa didhawuhi karo Gusti Allah bab seorang ayah nek upaminipun kaya jaman biyen Ibrahim ngimpi kon mbleh anake. Bocah saiki terus ditarik bapakne, "Le, aku ki sewengi turu." Terus basan turu ki ngimpi, bar ngimpi ki aku ora iso turu meneh le. Lah wonten napa, Pak? Napa mikir utang? Mboten. Mikir aku iki kon mbleh kowe. Nah, kira-kira jawaban bocah sakniki pripun? Kurang nganti jawab wis mlayu. Nah, itu ujian Nabi Ibrahim diuji kon perintah anake kon nyembelih. Ning karena Ismail nika ya calon nabi, dadi entuk pitutuhe Gusti Allah jawabe napa? Ora kok jenengan kuwe jan Pak gendeng kok Ismail monggo Bapa Rama menawi menika perintahipun Gusti Allah kula semenggakaken mugi-mugi awake dhewe klebu wong kang sabar kan ngoten gitu. Nah niku ana bocah ngoten niku kira-kira sakniki luar biasa gitu. Yo Pak, blen aku tok cencang ning ndi manut gitu. Itu sekarang tidak ada. Karena implikasi pun bapak-bapak nggih ampun niru-niru gitu. Terus ngentro-entro, aku ki kaya Ibrahim iki. Kon ngurbanke kowe gandeng taun niku ora iso kurban sapi wedhus, aku tak mimpi beleh kowe wae kepiye. Itu sama aja mendolimi diri dan orang lain kan. Nah, ini zaman saat ini wis ra. Jadi ujian melaksanakan perintah itu. Nah, itu sampun diterangke gitu. Panggilan Gusti Allah ki sing tiap waktu dalam sehari semalam 5 kali kan panggilan sholat. Dan itu karena itu biasa, wis dianggap biasa lah, ya wis ada, saya wis ada. Nah, prana monggo gerakan memakmurkan masjid jamaah monggo dipun hidupkan itu panggilan Allah. Lajeng sing panggilan nyenengke haji nggih, pirang taun pisan Bu? Ya ora ngerti. Ning saklawase urip minimal umat Islam yang mampu itu pasti diberi kesempatan untuk bisa naik haji. Nah, wong sosok sing ketoke ora mampu mung iso gitu. Saniki antrine pinten taun? Nah, nek arep cepet do rembukan nunggang pit bareng. Gitu. Dadi pit-pitan nang Mekah. Kaya wingi sing pemuda Muhammadiyah Magelang iku iso menyang pirang sasi nunggang pit. Ning iku ya ora gampang gitu. Nek ora ning kali kuat kok Sri Lanka ketemu wong kan kowe bingung gitu. Ketemu wong India malah bingung takon ora ngerti bahasane. Diapusi malah ora ketuk Arab, malah ketuk RRC mungkin gitu. Nah ini ujian pertama. Lajeng ujian yang kedua itu adalah larangan, larangan, menjauhi larangan. Contohnya preso dalam Islam itu ada hal-hal yang dilarang. Contohnya, kalau terkait dengan kehidupan manusia lain, berzina, korupsi, colong jupuk, mutil, bahasanya wong pasar gitu. Jupuk barangnya wong liya. Nah ini monggo masyarakat pedesaan harus mulai memahami. Mengambil yang bukan miliknya sendiri tanpa izin itu namanya apa Bu? Nyolong, mencuri. Kalau cerita bola-bali ini sok-sok isih terjadi di sawah Bu. Nyolong sing ora sadar napa? Ana lombok abang-abang gede-gede niku nggih. Terus ngerti jenenge Le kula nyuwun lomboke. Dijawab dhewe. Nggih, manopek rong bagor. Lah iki jenenge ora njaluk. Krampet gitu. Mongko lombok sakniki nembe aman. Karo Mas larang gitu. Jane larang lombok gitu. Nek emas sing butuh ora wong akeh, nek lombok kabeh butuh gitu. Nah itu. Maka ini satu hal yang harus kita hindari. Nanti kuaturaken manusia sekarang zaman modern itu kan terkena penyakit 3 hal.
Mireng nanti ha. Tasih kelingan. 3 jenis penyakit yang menyerang masyarakat modern itu yang pertama Harriet napa niku? Berpikir instan, ingin tergesa-gesa. Nah itu. Kepengen cepet sugih, kepengen cepet terkenal, gitu. Jadi akhirnya berpikirnya jalan instan. Tapi nek kepengen cepet sugih, men cepet rasanya nyambut gawe. Saat ini wonten TV niku nganggo adol narkoba, gitu. Nah, sekali beli jual narkoba nek ora kenangan, sekilo niku rak miliaran niku. Nek dit sak miliar iki kena urip pirang taun. Pinten taun, Bu? Iso sak jeke urip. Wong kula niku kula hitung nganti pensiun nek dilumpuhke dite ora ono sak miliar. Nah nek bayare kepi diitung sesasi iki 5 juta. Setahun pinten niku? Nah, pengke pirang taun niku. Ning niku ramangan lho. Nggo mangan itu. Nah, makanya terus orang berpikir instan cepet sugih piye ya carane. Ya kuwi mau ana nganggo cara ngapusi saniki nganggo penjol barang itu, melipat gandakan uang dihutangkan. Itu tidak tahu termasuk di samping riba juga mendolimi. Nah itu maka ini ujian sebuah larangan. Nah ujian yang sering kita jumpai ini sing paling kerep uang nyebut umumnya ujian itu musibah. Nah itu berupa musibah iso tanah longsor, gempa bumi. Nah mereka di TV rak pasti orang gempa bumi itu. Muga-muga ora bali ning Jawa gitu. Ben, sing gempa bumi ngendi ning awake dhewe nek iso ya donya aja gempa bumi mesti ana gempa. Niku tanda-tanda akhir zaman. Nggih. Itu berupa ujian untuk musibah. Sing paling cerak awake dhewe mungkin musibah yang menerima kita kan wal anfus, kehilangan nyawa. Diambil satu persatu keluarga kita melalui apa? Ya, itu musibah sih cerak. Nah, maka itu harus kita siapkan. Lanjut kaitanipun kalian bulan Dzulhijjah dan kita matur supaya kehidupan berkah. Mari monggo kita banyak mengamalkan amalan-amalan yang ada di bulan Dzulhijjah. Sing nomor 1, sing paling gampang iki napa Bu? Kira-kira banyak berzikir. Nah, nganggo lisan niku saged mboten? Banyak zikir esok bar subuhan perbanyak zikirnya, banyak doa. Doa niku nek diturut zikir pagi itu iso tetep zikir sore nek bacaane akeh. Ning iku tumrap wong sing wis wong merdeka. Nek tasih digawean nek zikir karo nyambut gawe ora apa-apa. Nggih, karo nyambut gawe maca kalimat-kalimat thayyibah. Iku sing paling gampang. Itu yang kedua, amalan yang ini menunjukkan pada satu dimensi spiritual yang tinggi. Sesuk tanggal 9 Dzulhijjah. Wonten apa Bu kira-kira? Wonten? Nah, puasa Arafah ini. Menurut hitungan puasa Arafah itu akan jatuh hari Jumat ya Pak. Jumat sing buri. Jumat sing buri nggih. Nah itu, monggo ada gerakan puasa Arafah. Menikah dalam rangka menapa? Kepedulian, toleransi kita kepada saudara-saudara kita, gitu. Sing kanca-kancane dhewe do munggah kaji taun niki tanggal 9 niku sami nindakaken puncak haji ingkang kasebat wukuf. Nggih, Bapak Ibu ingkang nate njake haji kan nate wukuf niku. Kayak kaya apa wukuf niku. Gitu. Nah, teriku wukuf niku maknanya berhenti istirahat. Wong kon do mengeningkan cipta ten tanah Arab dibatas pada Arafah. Kabeh wong kudu neng kono. Sing mbah kaji neng lingkungan garis batas Arafah. Sing lara men digawa rono gitu. Ditanggu ana sing dikletek, ana sing nganggo kursi roda. Karena haji itu syaratnya memang harus wukuf ya. Di sana sedang mengalami puncak ibadah yang berat. Mula awake dhewe sing ora pas do nindakake haji, dokon didhawuhi Rasulullah nindakake
poso Arafah. Nah itu ya puasa Arafah. Rasulullah kandikan pun sebutaken wonten ing hadis riwayat Muslim ayu kafiras sanata lati qabla wa sanata lati siyam yaum Arafah ahtasibu ala Allah ba'dahu wa siyam yaum Asyura au ahtasibu ala Allah ayat kafiras sanata lati qabla. Poso Arafah tanggal 9 kuwi iso menghapus dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Ampun mboten itu. Jadi setip iki wis siap, urung dilakoni wis nyetip niku cara dene kita. Sing wis dilakoni disetip. Ning eneng ampun dianggep nek ngono utange akeh rapopo. Iki wis dihapus karo poso Arafah. Nek hubungane hak adam ora ilang gitu. Nek jenengan utang ora sah pan gitu. Ora dianggep. Lah wingi ra tak saur kok. Lah ngopo wong rene kok kowe aku wis poso Arafah. Kandhane Pak Kadar iku iso ngapus 2 taun kudu dosa kuwi gitu. Nek utang iki hubungane karo menungso tetep butuh dilunasi gitu. Aku digatoke dosa-dosa yang terkait dengan hubungan kabul minallah ya. Awake dhewe iki ra sok dolim karo Gusti Allah to. Contone wau dipanggil salat ora gek menyang. Ini ora dosa to iki. Nah itu moko diresiki nganggo poso Arafah gitu. Sing arep taun sing arep teko ya dihapus. Iku apa kok. Terus poso Asyura 10 Muharram akan menghapus dosa setahun yang lalu. Oh niku Gusti Allah kuwi mujudke Maha Ghafurur Rahim, pengampun kasih sayangnya itu memberikan fasilitas nganggo poso antaranipun. Niku nggih, dadi amalanipun sepisan apa Bu? Wau pikir lajeng nindake siang Arafah. Ampun lali nggih, eling-eling sesuk malam Jumat sing mburi do saling mengingatkan di WA jam 1 kon do siap-siap. Wis kepengen gitu. Wis sahur nek sore wis do kansen, kok do buka-bukaan setengah 4 kok jam 3 gak iso sahur. Areng kek subuhan ora turu melih gitu. Nah, nek perlu dianake gerakan takjil bersama men gayeng. Nah, itu ya. Itu biasanya nek takjil itu urusan ibu. Nek bapak ora belum mikir ibu anggere diserai kok terus mlaku dhewe-dhewe. Itu ora enek sing aku nggawa bawang, aku nggawa pitik, angrem kok piye gitu. Dibleh untuk takjil bersama. Lajeng ingkang nomor 3 niku amalan di bulan Dzulhijjah perbanyak takbir. Ya. Kenapa disebut takbir? Jadi perbanyak takbir. Dimulai di malam 10 nggih, sorene bar Arafah. Wis waktu sore gitu. Jadi nek kalender hijrah kuwi sore, ora esuk. Ya. Malam itu sampai tanggal 13 ya, tapi sebelum sore ya, di hari apa? Tasrek. Nah, hari Nahar itu di tanggal berapa? 10 gitu. Penyembelihannya kan sampai tanggal 13. Nah, hari itu waktu tafsir kan sing dikalungi, sing dikalungi itu apa? Gulu, gitu Bu. Sikil dikalungi itu gulu. Tegese kon ngethok sing dikalungi, ngethok apa niku? Gulu, gulune kewan. Ning Indonesia sing umum boleh napa? Wedhus, sapi, terus ya kambing iku ya wedhus. Sing umum niku nggih. Senajan oleh korban unta. Nah, coba mangke nek nang piara ning korban unta ora viral. Piara kok enek korban kok viral gitu. Nah, yang umum kita kan domba dan sapi. Ning Sulawesi niku kebo juga. Itu maka amalan perbanyak takbir niku ampun dipahami kuwi amalane bocah-bocah cilik. Mboten nggih, takbir itu sing diperintahkan semua orang yang banyak takbir. Nanti mangke di malam Idul Adha khususnya nggih. Monggo sami takbir senajan rasa nutup ndak kesel gitu. Rasa nutup sampai tanggal 13. Lalu pagi harinya amalannya waktu tafsir surat Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar.
temen ingsun kuwi wis paring nikmat sing akeh. Kausar, artinya tafsiripun wonten mriki-mriki. Nek kausar dari sisi bahasa kasih niku banyak. Niku maknanipun nikmat yang banyak. Iku zaman semonten sipun paringi Rasulullah. Rasulullah iki wis tak paringi nikmat sing akeh. Nah niku kanggo menghibur. Apa nikmat salah satupun nikmat kenabian, ya, nikmat hidayah, itu. Nah itu nikmat spiritual. Itu nikmat yang paling tinggi harus kita resapi. Contohnya awake dhewe nikmat spiritual iso ibadah kanthi tentrem. Jadi terkadang wong itu mendefinisikan nikmat itu nek rupane barang mak perlu iki entuk nikmat. Nah, tidak lupa, jangan lupa nikmat yang paling tinggi itu justru nikmat spiritual. Jenengan do iso tindak ngaji esok niki sebuah nikmat spiritual. Mulane ngaji harus terus digerakkan gitu, menuntut ilmu sampai akhir hayat. Nah, pokoknya selama masih sehat terus menuntut ilmu, ini sebuah nikmat. Onten sing menafsirkan Kausar itu zaman sekolah riyen ceritanya Pak Duagomo itu nama sebuah telaga atau sungai di surga. Sesuk sing bakal disiapke untuk orang-orang yang beriman. Nah, itu ya. Nek ten iki ana telaga we do diparani to, do piknik to. Telaga Sarangan iki kaya ngopo? Bulane ora akeh jarane sing nglethong ning kiwa tengene gitu. Terus besok telaga Kausar do diparani dhewe-dhewe gitu. Nikmat yang banyak, maka fasolli li rabbika wanhar, mongko padha nglakonana salat lan kurbano. Wonten tafsir menika salat mriki sebagai amalan di bulan Dzulhijjah tanggal 10 pagi mangke umat Islam didhawuhi nindakake salat Idul Adha. Eling-eling dicatet lho iki aja nganti kebiaran lali. Waduh aku bacut neng pasar iki piye? Mosok bodo-bodo neng pasar. Pasar tekan pasar kok sepi. Kelingan koyo ki tanggal 10 bodo bali mulih. Dan iku pramila monggo amalan sunat salat Idul Adha. Hukumnya sunat akad nyampun ngantos ming sunat ora sah menyang ora apa-apa gitu. Jadi sapa wonge sing ora seneng karo sunat Rasul niku bukan termasuk umat yang baik ya. Jadi dilakoni pokok titik ya. Itu ming rong-rokangan ampun nganti telat gitu. Insyaallah mangke lingkungan mriki wonten lapangan nggih. Jadi kita himbau supaya masyarakat untuk menyemarakkan Idul Adha itu di tanah lapang supaya siarnya itu lebih besar ya. Itu lajeng bar salat niku didhawuhi wangkar dokon menyembelih napa Bu? Kewan kurban. Nah, monggo nggih kurban kok niku ibadah materi gitu. Nek ditung kaya abot ming kaya to. Ning buktine akeh sing kurban, berarti ora abot to Bu. Nek abot ora arane wong iso sing ngangkat. Nek akeh sing iso ngangkat berarti ora abot. Kantun niate dhewe-dhewe gitu. Sing rong kuat yo latihan, pokok titik gitu. Nah, itu di sekolah anak-anak kita sudah diajarkan latihan kurban. Senajan mangke tanggapane wong tuwa niku soto aneh-aneh. Wong latihan kurban iki tok balung karo kikil ngoten niku. Kowe iki kurban jare kok mulih ning nggawa balung karo kikil. Ning bocah iki mantepe beda niku. Malah kepangan. Nah coba kurban kok mulih nggawa iwak akeh malah ora kepangan. Ning ketoke titik malah ora rasane enak gitu. Rebutan. Nah itu. Nah kalau monggo kan sampun mampu gitu. Kita tidak akan kurban gitu. Entuk sapi siji butuh entuk nek ra kuat wong pinten wong pitu golek sapi sing paling bagus ora gede sapa iso gede gitu. Nah yang paling bagus normal sehat itu karena apa kurban ini sebagai wujud ibadah kangge mengikhlaskan apa yang kita miliki, sebagian yang kita miliki. Nek sakniki pamipun sapi niku urunane rata-rata 3,5 per sokibul gitu. Rata-rata. Yo eneng sing sapi 21 yuta eneng, milih sakarepe. Sing 50 yuta ya katakan kita ambil 3,5 juta.
niku berarti jenengan niku sesasi nek iso nyelengi 300.000 dibagi 30 sedina nyelengi pinten Bu? 10.000. Enteng napa abot niku? Ya iso abot. Nek sing ora ndek metu 10.000 abot gitu. Ya itu tergantung pemahamannya dhewe-dhewe. Kembali ke niat gitu. Nah, kalau matur saya katakan kuwi abot kuwi enteng. Nek saya katakan abot ora akeh wong sing iso. Berarti nek akeh sing iso mboten abot gitu. Ada kisah yang nek dinalar itu ora masuk akal. Seorang pencari pemulung itu, gitu. Seorang pemulung yang viral itu ya. Kuwi pendak dina ming ngrukuke ana botol aqua rasa niku. Itu ternyata bisa kurban gitu. Bisa kurban. Nah, itu tergantung kembali niat kita gitu. Semangatnya kuat insyaallah gitu. Itu bisa. Nah, itu sudah banyak kita buktikan. Nek wong sing duweni niat kurban setiap tahun, pamane sesuk bar bulan sore wis niatne, ya Allah saya punya niat kembali tahun depan mudah-mudahan bisa kurban. Nah, itu Gusti Allah mijabahi. Nah, itu maka niatkan ya, untuk berkurban dari awal. Lanjut amalan berikutnya, nanti ngandung biaya. Iku wau sing kula aturake amalan di bulan Dzulhijjah itu ziarah haji itu. Yaitu haji atau umroh ya nggih. Nah, itu bagian mampu mula rukun Islam itu sing nomor 1 ora haji. Nek rukun Islam ki nomor 1 haji niku abot. Dua urung wis kon kaji ya. Nggih senajan wonten sing kuat gitu. Urung salat apik kajine sithik iso wonten gitu. Ning ora akeh gitu. Maka Islam itu kan dunia Islam, ngalah konsum Islam itu dibangun dari 5 pilar. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Pondasi landasan Islam itu yang dibangun pertama adalah mengucap kalimat syahadat. Kapan dulu nalikane maca kalimat syahadat? Kapan dulu kita? Saben salat, gitu. Nah, ning sadurunge mlebu Islam, tanda keislaman manusia itu harus diawali maca kalimat syahadat. Karena tanpa syahadat itu berarti wong itu ora yakin, ora nyekseni nek Gusti Allah iki ya Gusti Allah ya. Karo nabine niku Nabi Muhammad. Nah, pramila monggo nggih. Jadi bangunan Islam dari syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Haji perintah yang terakhir, meskipun ada yang urutan haji itu keempat ya. Namun itu rukun Islam penyempurna dari rukun-rukun yang lain ya. Jadi haji itu sebuah ibadah yang terintegrasi, memerlukan tenaga, memerlukan biaya, memerlukan ilmu. Oke? Jadi duwe biaya ora ngerti ilmune ya bingung gitu. Duwe duit, duwe ilmu ning awake ora sehat, ya ora iso kenyang. Nah, makanya itu memerlukan satu integritas yang penuh untuk bisa melaksanakan. Nah, haji ora iso, amalan-amalan sing wonten haji itu awake dhewe nyinau filosofi-filosofi yang ada dalam ibadah haji. Itu kan rangkaiannya rukun dalam haji itu ada ikram itu. Sing nate ndake haji ra kelingan gitu. Ikram itu ditandai dengan apa Bu? Nganggo pakaian putih gitu, tanpa berjahit si laki-laki gitu. Jadi pokoknya dicencang apa piye sing sarungan sing rupane nek ibu-ibu ya nganggo sing sari yang putih. Ya, semacam rukuh napa-napa ya. Itu maknanya itu mengawali niat haji itu jatuhnya pada mulai ikram itu ya. Jadi niat untuk melaksanakan haji. Jadi sing maune kuwi halal ketika sampun ikram niku dadi halal. Contone nalikane urip ikram niku bapak ibu pasangan suami istri niku hubungan ku halal. Nek wis ikram niku dilarang. Jadi niku kudu ngerti ilmune. Dadi ampun dikara padha nek omah. Nah itu. Nah, terus wonten istilahnya nika tawaf. Tawaf itu napa? Ngubengi Ka'bah. Nah, tawaf itu filosofinya kan 7 kali gitu. Iku kaya dene sekrup mubeng gitu. Mubeng ping 7 kira-kira ketemu. Itu manusia itu supaya fokus pada pusat
kehidupan manusia. Rotasinya itu membalik arah jarum jam gitu, kiri naik ke atas. Itu fokus pada zat yang maha kuasa, Allah sebagai pusat senternya kita ibadah. Mula Islam kan inna sholati wa nusuki terus wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hanya karena Allah. Nek tentiku pun wis ora kena mikir liya-liya gitu. 7 kali itu menggambarkan perjuangan hidup manusia dalam seminggu itu kan ada 7 hari tuh. Itu terus dilakoni ngoten niku kanthi sabar, banyak halangan ujian dihadapi, yang penting tetap fokus pada Allah. Lajeng nek bar niki wonten sa'i, napa Bu? Sa'i. Lari-lari kecil itu kaya dolanan cah cilik to. Haji itu simbol-simbol kalau kita maknai kaya-kaya dolanan. Itu filosofinya sangat tinggi. Lari-lari kecil dari bukit Sofa menuju Marwah. Ilmu yang kita peroleh dari sa'i itu, Sofa itu maknanya kesucian, ya, kebersihan hati. Marwah itu nopo? Artinya kesenangan hati, keberkahan, ya. Jadi ketika kita mengawali dengan ketulusan hati akan mendapatkan hasil yang menyenangkan, ya. Jadi kepuasan hati. Nah itu mengambil sejarahnya siapa? Istri Nabi Ibrahim itu Siti Hajar, ya. Ketika jalan-jalan lari-lari dari Sofa menuju Marwah 7 kali untuk mencari apa Bu? Air. Ketemu boten tadi di perjalanan ternyata orang ketemu neng kono di dekat Ka'bah. Itu maknanya menawi kita pahami Bapak Ibu, ampun sedih. Aku kuwi sebut gawe dodol bakul kok ora bakul kek. Kalau maknai makna sa'i itu, rezekimu iki ternyata ora milih bakul. Ketemu wong liya ora pas bakul entuk hubungan bisnis liyane, pun ngoten niku nggih. Jadi rezeki itu tidak didapat mesti dari itu. Allah memberikan jalan rezeki dari jalan yang lain. Maka orang-orang yang bertakwa itu kan dijanjikan akan mendapat jalan keluar yang tidak disangka-sangka. Jadi orang ngerti sangkan parah nih, ini ngerti ono. Pas butuh pas ono. Nah itu kehebatan makhluk Allah yang namanya manusia bertakwa. Itu langsung wonten setelah sa'i nopo nek mukuf itu simbol manusia dikumpulkan pada masa kabeh kumpul nang kono pasrah ngenteni hari penentuan kan gitu ya. Itu terus ada namanya setelah mukuf itu kan mabit nih, mabit wonten putih Musdalifah. Nah ten mriku kalih kon golek krikil lah ku yo bocahne itu golek krikil apa ora nggo pinten manuk gitu. Kon golek krikil persiapan sesuk nggo bala jumroh. Ibaratnya tentara itu kon golek peluru, nyiapkan peluru untuk berperang pagi atau hari berikutnya untuk melontar jumroh. Itu simbol memerangi kejahatan, nah, melawan kemaksiatan setan iblis yang ganggu harus kita usir dengan simbol kita lempar. Nah, ketika itu wonten sing suwe sesama setan tidak boleh saling melempar. Kan itu gitu. Nah, berarti dikira biar haji itu ya setan gitu. Itu. Nah, maka ini monggo ya, ibarat filosofi ini kok dimaknai seperti itu. Nah, lajeng seterusnya itu dari ibadah haji. Lajeng yang pungkasan, nah, setelah kita melaksanakan amalan-amalan itu juga jangan lupa amalan berikutnya perbanyak sedekah. Sedekah di bulan Dzulhijjah itu terutamanya lebih hebat karena tadi minimal dilipat gandakan 10 kali. Nah, karena jangan sampai nanti di kematian malam pertama kita di alam kubur wa anfiqu mimma razaqnakum, itu wonten surat apa Al-Munafiqun ayat 10 niku wong di malam pertama kubur ku do gelo. Nek gelo napa? Kon muridke sedele bae. Ya, karena fa'asod dako kepengin sedekah. Kon nangekke ora kepengin madang meneh, ning kepengin arep sedekah. Wingi kurang akeh. Jangan sampai kita kecewa. Sedekah kita kurang banyak. Sedekah tidak harus benda, iso dengan senyuman wajah yang semeringah.
mendengarkan nasihat, telinga kita syukurnya bersedekah. Nah itu Bapak Ibu yang kuaturakan pun jam setengah itu rano membuka Bekasi kami sangat pun buat Gusti Allah bukti kita dipegangan tetap keimanan, keislaman, sehat walafiat. Alhamdulillahirobbilalamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan rabbina wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wa sekali wa atubu sultan subhanahu wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna bika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma aslihna ibadana fil umuri kulliha wa zidna fid dunya wa fil akhirah. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi hab li minas sholihin, Rabbi hab li minas sholihin, Rabbi hab li minas sholihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma inna nas'aluka salamatan alaina kama lam tabi'ati fi sihatin wa afiyatin wa salamatin fid dunya ila daril akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten wonten ingkang